Hai re, iki aku katanya grill, lah iku sayur re, aku seweneng sayur iku daging sapi nih, lah iki daging ayami, wis tak bumboni kabeh. Iki sausnya re, kayak cocolan tok, soalnya aku seneng pedes. Terus bawang bombay iku tak iris-iris re, nek ndukur re, lepek aku gak duit telenan. Iku re, blubene ku asline ku ditelen dik, ayami ku mau mbek dik daging, tapi wis kadung. Bombay terus tak lempokno, dagingnya yo tak lempokno. Aku gak duwe supit re, yo gawe sendok ae wis ora popo. Sing penting mangan. Lah iku ayame yo tak lempokno, tak wolak-walik, tak oseng-oseng. Iku aku mik wong-wong di kampung re. Cek rame. Nah, iki aku nyoba mangan gawe sayur. Tak kei saus didik cek ono pedes. Lep kan enak rek.